sentuh. Ambil ning kene. Wong ra ning wit kambil, ning wit gedang kok digolek kambil. Gusti Allah, ini opo iki? Savage! Wiped out. Killing spree! Wah, melek dah. Nyalain dia. Ah, nyala ya piye iki? Meneh. Wah, kok ngelek meneh? Wih, ini mana mau iki? Wih, dasi coplok. Wih, oke. Wih, ini mana mau? Gini terus yo. Ini bingung iki. Lek ngegenggi eling wektu, eling ibadah. Iki bengi, wong samak